Masya Allah, nikmat mana lagi yang engkau dustakan? Aduh, duh, Masya Allah. Halo, halo bestiku, lihatlah dino iki rezekiku. Masak iwak panggangan mujair karo sambel terasi. Iki mang, elene manggang bojoku bes. Aku hari ini gak masak, sing masak hari ini adalah bojoku. Dadi dino iki aku merdeka alias bebas bes. Alhamdulillah sarapan pagi ini disponsori oleh iwak pancingan dhewe bes, ora perlu tumbas. Dadi yo rondok menghemat pengeluaran belanja ngono lho bes. Hehehe. Wis bes ora usah suwe-suwe, wis nang imbo sego sampean-sampean iki nang ayo padha maem bareng karo aku. Delok entala nyowa cape. Iki tapi bes yo bojoku request ora gelem di video, kali ini dia tidak mau di video. Dia memilih fokus untuk menyantap ikan mujair hasil pancingannya sendiri bes. Ora lali bes, lalapane yo iku timun sing sek suweger bes, tumbas nang pasar lijo iki mang. Ndowo eleku muluk to, Masya Allah, mbone. Dasare ora seneng pedes yo bes, dadi ngene iki aku yo wis ngewewe bes, sampai alisku tak jengkerut tak gathuk-gathukno iki lho, nahan kepedesan mbek huha iki lho bes. Tapi saking enake bes, saking gurine iwake iki lho, dadine ya wis tak wontekno, tak lahap-lahapno bes. Wis to, alhamdulillah dino iki aku bebas tenan bes. Iki mang aku esuk mang yo aktivitasku rondok ringan, cuma kora-kora, adang sego, terus karo jemuri pakaian tok. Kira-kira sampai niki mang podo masak opo bes? Iya, lihatlah Pak suami melayu nang pawon bes. Melayu nang pawon niki mangki ora kok mergo wis mari le mangan le sarapan, tapi tanduk alias imbo bes saking nyacape. Nah lah delok entala segone dikipasi, ora sabar. Ora popo bes mangan imbo, alhamdulillah, berarti awake kan sehat walafiat. Justru ning ora doyan mangan iki malah bingung ditari kepengin apa mangan apa, nek gering gak ditoratari, nek waras rate ditari wis padha maem dhewe-dhewe. Alah deloken bes segoku entek bes, ngewe-ngewe aku kudu imbo, tapi kok wetengku wis rondok wareg, jare bojoku ndak imbo. Wis aku ra imbo, aku wis cukup wetengku wis mengge-mengge, kepalangku aku tak imbo maem maneh. Nah iki bes aku tak ngombe dhisik, Masya Allah, segere ngombe banyu es. Cegluk. Ojo lali jare sunai Kanjeng Nabi ku nek ngombe 3 kali tegukan. Matur nuwun ya Allah atas rezekinya hari ini, semoga besok ditambah lagi.